Sebagai jam pitu isuk, komunitas sepeda ngelumpuk nang dalan simpang balapan Ijen Kuto Malang. Kabeh melok gowes utawa gowes heritage and culinary city tour isuk mau. Peserta gowes heritage and culinary city tour muter-muter nekani enggon-enggon sejarah utawa bangunan tinggalan kolonial Londo. Koyok monumen tentara geni pelajar utawa TGP sing gugur mertahano kamardikan NKRI pas kedaden agresi militer tentara Sekutu ulan Juli 1947. Gedung Balai Kuto Malang dibangun tahun 1927. Dirancang barek HF Horn barek moto For Burgers Van Malang sing artine gawe warga Malang. Tim ahli cagar budaya tahun 2016 sampai 2021 Agung Buana ngomong sepedaan barek wisata sejarah koyok ngene iki apik dilakokno. Utamane pas ape mapak dino kamardikan RI. Dadi ne semangati pejuang kembelo barek mertahano kamardikan isok nular nang awake bangsa. Penggagas kegiatan Arif DKS ngomong kepengin ngenalno barek mromosikno maneh bangunan secara sing ana nang Kuto Malang tapi barek konsep sing siji yaiku sepedaan. Gowes Heritage and Culinary City Tour sakliyane nyehatno barek nguatno imun awak, kegiatan iki iso nambah ilmu pengetahuan perkara sejarah perjuangan warga Kuto Malang kae mertahano kamardikan. Ali Mahrus, CTV.